Bukirsari adalah sebuah desa yang berada di lereng Pegunungan Kendeng Utara, tepatnya berada di Kecamatan Tambak Romo, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Desa dengan jumlah penduduk 1.705 tersebar di 3 dukung: Dukung Ngayam, Dukung Semak, Dukung Dares. Mayoritas penduduknya berprofesi sebagai petani. Bukirsari mempunyai makna. Bukir adalah gunung, sari adalah inti. Bukirsari berarti inti dari sebuah gunung yang harus kita kunjungi. Bukirsari terdapat 5 gunung. 4 gunung berada di sebelah selatan desa Bukirsari: Gunung Lewung, Gunung Pertapan, Gunung Aji Soko, Gunung Anaan. 1 gunung berada di sebelah tenggara, yaitu Gunung Joyodipo. Kelima gunung tersebut tersusun dari batuan karas atau kapur. Inti dari Gunung Karas adalah air. Terbukti aliran sumber mata air yang berada di Bukirsari berasal dari kelima gunung tersebut. Marilah kita bersama-sama melindungi kelima gunung tersebut yang berada di Bukirsari agar kedepannya bermanfaat untuk keberlangsungan kehidupan anak cucu kita. Bumi ini kok istilahipun kan sedekah memeringati banipun hasil bumi ingkang dipun hasilkan saking Ibu Pertiwi utawi pun nggih matur sanget kalih leluhur-leluhur ingkang sampun sumare taksipun ingkang sampun teng alam kubur sedaya warga dari sedaya tutuk nini pun dipun peringati nggih kirim donga kangge leluhur-leluhur sedaya. Ing punden Sentul niki diare Sentul nggih kok pantulan saking toya saking ndang lanang inggil menika mantul wonten teng mriki diare Sendang Sentul utawi punden Sentul. Segah bumi niku ditambahi setiap bulan Apit sepindah. Pas teng Bukirsari kusipun dinten Kemis Kliwon. Selagi tesih wonten dinten Kemis Kliwon nggih niku dianake Segah bumi pas bulan Apit. Ya harapannya kula kalih warga sedaya khususipun Bukirsari. Mugi-mugi kehidupane warga Bukirsari sedaya menika dipun paringi rezeki ingkang berkah donya lan akhirat. Lan mugi-mugi sedaya warga ingkang sami sakit ingkang dipun paringi saras saged mangkat malih wonten punden ingkang merantau. Mugi-mugi diparingi keselamatan, paringi rezeki ingkang berkah saged wangsul wonten Bukirsari menika. Dari Segah Bumi ing tahun niki alhamdulillah niki radi dangu batulipun rencana 3 hari 3 malam. Sampun pindah kalau wingi nggih niku wonten Kataman Kuluran nggih wonten punden niki. Niku sampai 3 kali kataman. Lah sanwine jenenge pas dinten niki niku istilahipun diarai mudah mantu konsep penipun. Harapan mudah mantu kan mudah berkah. Nyuwun berkah dening Gusti Allah, mudah-mudahan sedaya sami ingkang petanen ingkang usaha saged lancar katur tiga. Dan dinten niki mengke bar badhe niku bar kadhaten langsung diteruskan hiburan nggih. Niki menika waringgit di wayang.
Enjing-enjing malih mangke niku wonten kesinan ketoprak siswa budaya niku sedinten sedalu. Dadi ibaratnya tak itu sampun 3 dinten 3 dalu boten kados wingi. Mungkin mudahan tahun kedepannya hampir sami nggih penyune warga kula sebagai sepuh baik Pak Desa namun wonten kuyung pripun saene penting sudah saya rukun bangun desane Gersari. Dan kula nggih matur nuwun sangat saking sederek utama ingkang peduli kalih lingkungan hidup. Gitu teman niku sing kados kalau wingi saking beli kendeng sing argo abadi niku kula sebagai kepala desa Gersari matur nuwun ingkang sami peduli lingkungan niki kedepane mudah-mudahan mungkin saya kathah ingkang sami peduli kalih lingkungan kendeng niki kersane saged ijo royo kados wingi-wingi kados riyen dadi kemendeng nggih kemendeng suarane sae tenda tangi karo wargane matur nuwun karo yo kemawon ingkang peduli mboten wonten manfaatipun kangge dinalaken. Teripun njogo lingkungan kendeng amargi napa saderipun isu-isu kula perantauan nika badhe wonten perusahaan ingkang masuk badhe nambang teng wilayahipun kusipun Desa Gersari. Sanesipun mangke dipun lanjutkan penambangan kehidupan warga khusus Desa Gersari niku tanggape kalau anggap niku kehidupannya niku teng iring-iringe tebing. Mengke langsung wonten penambangan sing boten sing dipun pesak kados riyen. Kula nggih pratos. Mengke pripun toyone kadu sumbere saya kering, mungkin wonten longsor. Terus nanti niki kula mireng-mireng sing jero sanesipun sing pun wonten penambangan walaupun niku sekedhik wonten gerakan tanah ingkang retak kalau mirang itu daerah Sekelilon apa kain kalau begini kok. Jane mengki teng Bukirsari sakjane ditambang ngantos selepel larangan. Ndak uripe tiyang Bukirsari niku ora sengsara. Dadi tilem nggih mboten seketo. Napa-napa mboten tentrem. Mikir nek mengki longsor. Temriki tesih alhamdulillah tasih dilindungi Allah. Kula suwun nggih, kula matur sanget kalih ingkang peduli kendeng kesipun ampun bos-bosen kula namung sebagai pemerintah desa namung matur nuwun lan matur sanget saking renane panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina faradaka Qur'ana radhuka ma'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina faradaka Qur'ana radhuka ma'ad. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la yu'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la yu'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Pagi, alhamdulillah pada pagi hari ini kita akan mengadakan karnaval pawai budaya dalam rangka sedekah bumi Desa Bukirsari. Oleh karena itu ini perlu kita sampaikan untuk teknisnya. Yang pertama, urutan yang paling awal nanti adalah rombongan dari Pemdes dan Bapak Kepala Desa beserta Ibu beserta nanti perangkat. Di belakangnya nanti akan ada rombongan SDN Bukirsari. Ini adalah rombongan dari pemerintahan Desa Bukirsari beserta jajarannya dan tim-timnya. Oke, ini sudah berangkat nanti jalan menuju Bunden Desa Bukirsari. Persiapan untuk di belakangnya.
muslim jemaah Allahumma rabbil alamin hamdan safiran berabadi hadana wa barakatuh wa rahmatan wa rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allahumma rabbana wa Allahumma la tahrimajruhum wa la taqina badahum bi rahmatika ya wa ridha maghdubi atini mahabbataka wa marifata rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar shalli ala sayyidina Muhammad panuwun kang tanpa pemindhanawa Semar dene wektu dina samengko Badranaya wis bisa madhangake swasana
Bali Palembang Tumasi Samono Engson Amukti Palapa. Mana sok kaman? Rapanya lan gerak kembali. Ya metro. Ngarep kuno. Di musuh. Nanti sok tanganku. Iki duto soko Bang Pamalaya. Tumi boko sopalem. Era pajalan kembali. Lamun tomo sopaet. Sampai